Eko monggo Ibu Waranggono ingkang nyekar Mas Sindu ingkang joget. Jajane Bu. Jajane apa janjane? Udah ayo jajane to. Oke, Mas Sindu jogetin teng tengah mriko lho. Teng mriko? Ha nang kene iki cedak kursi biasanya sok gampang lungguhan ya. Enggak. Dhuwur. Janjane kowe nek asik. Solo megah-megah Mas. Janjane kowe nang endi galaganmu sanjane priyani atiku sujana kowe kacan karo wanita liya
Nggih, para rawuh ingkang sami dirumatan kunjuk dumateng keluarga saking pinanten putri ingkang kasebat asmanipun mbok bilih pinuju mboten anggrahapi pasugatan. Mangke monggo kasuwun jengkar saking palengganipun hanyaket pinanten kalih saperlu kapundhut gambaripun mongso borong gilir gumantos anggenipun hanyaket pinanten kalih. Monggo Bapak Ibu mbok bilih ingkang pinuju mboten anggrahapi pasugatan sagedipun wiwiti anggenipun tedhak foto kaliyan pinanten kalih. Lagi menika tasih caos dal kunjuk dumateng para kadang sinuman saderengipun ngaturi kunjuk dumateng para tamu bilih adicara ingkang kagelar wonten ing kaledangan saden menika kasengguyung dening kadang kula paraga upacara ingkang tansah sumangga karya sepisan juru paes menika Rizka Griarias mijil saking Kapunan Larak ugi kadang kula Jaya Ningrat Audio Sound System mijil saking Bulak Balong nggih Mas Agus ugi kadang kula Doni Futuran Syuting mijil saking Duri Selaung tatan kantun menika saking Seni Kerawitan Rasa Madu mijil saking Ngendut Balong kang dipun pangarasani dening penyanipun pepundhan Kala Ki Sumanto ngaten nggih. Inggih menika setunggal lagu malih Bapa minangka caos dal kunjuk dumateng para kadang sinuman gandeng menika dereng cekap bilih setunggal lagu mangke cekap dipun lajengaken anggenipun adicara ngaten. Monggo kasumanggahaken tembangipun menapa wabilih menika Pak Joletek badhe bawa napa pripun ngaten. Oh dangdut mawon nggih. Pun ingkang baken menika gayeng monggo. Wabilih menika keluarga saking Karanggebang ngersakaken tembang utawi langgam napa kemawon kasumanggahaken Bapak pepeling ngaten nggih. Langsung kemawon monggo panjenengan saking keluarga saking Karanggebang ngersake tembang pepeling. Illallah Muhammadur Rasulullah wis pancene tansah dielingke wis pancene padha lindake akan wis kumangga wayahe sembahyang netapi wajib kamu pangeran salat takbir cakahe agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingkatake tindak bukan maghrib lan ngisak cangkepe iku perintah agama ngelingono ning donya mung sekelon sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis pancene tansah dielingke wis pancene padha nindakake terus kumangga wayahe sembahyang
sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah suwarga